karepmu drun karo serandi duit aku. Wong kirene karo nyilih duit malah dirampok aku ki. Wis apes-apes. Wis mending mangke malah ke nurut aku gantung mangke genah. Genah aku mangke. Ajur. Aku mandiri yo dadak rene wong ora nyilih kowe wae. Malah kena. Kayak aku kuwi arep kepiye alasane tekan ngomah kaya ngene iki. Kayak aku rokok wis ora nggawa. Modal nggawa rek wedrun kuwi nyak dolan karo kancane. Oke, kita akan temu. Nah, baik pakan ya. Lemu-lemu, kering, boleh pakan angel ngeram. Wae butuh rukun desa, isi lir-liran. Kita lemu. Drun. Iki lho, makani sapi kegen lemu. Wae sumbang kae ngeram. Tapi semene kok kurang lemu. Ya sapi wis kaya ngene, gede-gedene kaya ngene. Kurang kepiye? Iki gen cepet lemu ya gen entuk badhe. Sithik-sithik ya gen aja kur numpuk terus sapi iso jolket dol, dadi dol kena nggo butuh. Wae sumbangan no kae ngeram. Ya ngono-ngono kowe ki di sapi ki telu sisan cacahe. Diature ki doran duwe sapi. Ngapa Sam? Ah lagi lungguh no Yang. Ra turu-turu ngomong. Ya kosek iki jenenge kancane iki lho. Ya ngalasine ngancani ula kowe nyatek cucukmu kuwi. Biasane iki lho. Nek rondo lewat kene iki. Oh iya. Suasana dingin. Wah ya sisan wae iki kene lho. Ya biasane lewat ya nek belas itu. Ya nek terus sumpek kowe kur sambat wae kene nek ono drone. Iki kena. Piye. Masyaallah. Ndak iki yo cepet iki. Nek ngono ki ora cepet. Ora Cepet. Iki cekak aos drone cekak. Mumpung aku ning kene kok tak ewange-ewange gotong apa piye ngono. Ya aja ngono, nek ngene iki ya cepet. Awas nyate. Ning ya ora ngerti donya meneh. Gajamu ki ya piye to? Iki ki butuhe ora ngono iki. Iki kepiye menawa mulane aja sambat bae. Aku ki ra sambat. Kancane iki lho. Sing ora diduwenan iki ki. Kabeh ki tak syukuri. Ning kaya delelah kepasiran duwe dhuwit, sumbangan akeh. Dal. Ngelu nyang ngendas iki Quran. Gantungne harapan kuwi sakit lan ora jelas. Kaya masa depanmu kuwi lho Nyong.
Para rondo kok dadi abot. Ora, janjane kowe ki rene kar ngopo? Apa arep ngece aku apa piye? Ora, aku jane pengen ngomong sing wigati karo kowe. Lah nek sadurunge tak rungokne rek suaramu rek kaya ora kepinek arep tak jauh omongan ya piye pokoke kenek nek tak jauh omongan. Oh iya. Seprumut ngono. Nek ngono, ayo jak ngobrol ning ember kon. Ayo, karo ngopi iki. Oke, ayo. Jen padang kabeh. Loh, rondo ki menarik, eksotik, menggemaskan, lan penting untuk dibahas. Ngene nyong tak omongi. Ngomong apa, Jak? Iki Rebuk piye? arep nembung butuh, Terus. Piye to iki? Aku jane ki sing butuh ki arek milih kowe. Kanggo kuping sik karo kanggo. Nek enek siliono sik, ya iki kurang betul. Wong aku ke kangelan tekan kene kar jaluk tulungku karo kowe malah. Kurang siliono sik wis. Kok sing nyekel sik. Aku ora nggo duit. Aku ora percaya arep jagong piro kowe kuwi ra ngono. Pilih napa arep mbok silih kabeh nek sing 2000-an ya enek. Iki ki nggo jagong 2000 wae. Ra petang 1000 ndakan ra apa-apa. Iki ki tanggone urip nyekel urip sik. Sing Ora penting kuat. enak amplop ra apa-apa. Iki ki gumangan sesasi ki urip penak. Sialah. Dun. Ate Nganti ora gitu. kuale iki nggo jagong iki mbok guru. Lah nek semene ki nek gumangan sesasi ku ya ora nyandak. Nek iki tak ewet-ewet kok 1000. Wis karepmu Dun karo serandi duit aku. Wong kirene karo nyilih duit malah dirampok aku ki. Wis apes. Mending makan malah ngentut aku gantung mangke kena. Kena aku mangke. Aku manusia dak rene wong ora. Malah kena. Aku arep kepiye alasan tekan omah kaya ngene iki. Kayak aku rokok wis ora nggawa. Modal gowo rek wedun Iki tanggone urip sesasi. Kelakon ganteng kowe. Gagasmu rondo nganti tekan semono. Ya, rumasan gampang kok nek rondo. Kabeh kan ya nek kurang luwe to nyong. Rondo kuwi kan luwih berpengalaman. Nek kowe mau dijak urip bareng ngono kuwi lho nyong. Sik ra iso. Kowe wis gagas uripmu dhewe kok iso gagas pengalaman rondo. Pengalamanmu dhewe iki kepiye? Urip wis tak kuasai harus ngecat lombok nyong. Nah, sing penting kan cita-citaku iki ngerahke yo karep-karepan iki ngolehke rondo. Oh. Tetep rondo iki tetep nomor 1. Walaupun akeh kurangi ning masuk. Tapi yo nek kowe entuk rondo, aku tak melu. Oh iya sik pondone sik bareng bae no. Ya to. Tapi aku sing kurang pengalaman nih nek masalah rondo. Ah iya, wis melu aku engko beres. Kita Oke. ajari bareng. Oke.